sambungnya lewat Cidali tok. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengene panas deh. Dadi kepanasan makin nek ditok. Kancane Kan siluman ta, Pak? siluman aja kelelawan. Ya, buat dulur-dulur foto Sido Mulya. Sih. Aku kan buka catatan. Catatan, Mbak. Ayo cepetan, anakku selang. Boleh Anak-anak opo lah tau gendenge kok anak. anak kok zamane nek mikir Cerai anak yo mik. yo hujan lah paling ora. Utang terus anake prayo ngelak. Apa? Wah. Mas aku Yo foto ya. wis ora apa-apa. Ibare cantik ya nek rambutnya ya. Ora apa-apa wis topeng beginian kuwi. Nah, lakone tetep digawe. Lakone tetep digawe. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nabi kok tanggap takut kok aku. Wes mengkene ae. Aku medhok itu kan. Ning iso kepingnya. Ora aku iso ae. Coba sana ayo. Kene. Ayo piye ya? Medon ayo. Ora apa-apa. Banting aku. Ora. Ora mikir ki halus banget. Rasa beruang. Mama, kita tanahnya saja Mama. Ya, Pak. Ini jangan masuk kan, ini bahan kempolo kan ini. Kempolo. Lah kok banyu tapi itu sampai gede tak? Ingat Kayak itu tak ini. Banyu, itu kok ini gede kok ini. Iya, iya. Modelnya kita apa tuh? Itu foto ya. Jadi ini kurang lebih. jagot. Oh, jangan tuh nggak geret tak itu lah. Ya, ditawani kowe sing menghayati Jawa nih. Kowe puisi Jawa ya. Wes asal Kalau tau mau jelasin bahasa Indonesia ya pakai Jawa ini kan. Sak larik, mbok sak larik. Yo. pelit. Iya toh, pelit itu ya. Emang ora pelit. Iya, neng nganggo cengkok. Puisi pelit. Ngono lho. Oh, Nah, rasa perlu tak rasa puisi tok. Apa? Nyanyi Mus Akrami. Bahasa Indonesia. Adek udah bersuami. Layak betul sandal hijau mau hilang, kayak ditolong uncak lu. Putih, lu kuwi lho kuwi sandal itu kok gila. Ukurannya nek penuh setengah. Ya mati weekend ini. Karena ukurannya, aku nek toko mau anu dhewe itu tumbas niku aku. Terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, toko besi. Mosok kuwi itu besi aja iya. Enten. Iya. Ya. Jelas kok tetep nganggo puisi ya. Siap, Nggih. Kok gawe topeng kowe malah gila dhewe karo ngene. Iya ta. Kowe gila dhewe malah